Apa Rip tuh? Anaknya siapa? Mari. Mak Rim. Kamarnya Anyang seneng. Bakal engko bertaweh, bakal engko. Bakul engko bertrawe. Kan bacun dan bacun. Lek aku bakul saiki ngono piye? Saya buat pisan lho Mas. Oh, lek ngombe es nang ngene ora oleh gawe es akeh-akeh marai. Pot. Mari apa? Bisa. Pilek. Ngombe ini gelas cilik kae, lek ngombe liyane banyu pu. Se. Jauh dan Mas Minan urung mulai ta? urung. Lah kuwi iwak apa kuwi? Pitik. Iwak pitik. Karo apa kuwi ndelok to? Iwak pitik, dudu iwak paten. Hotel. Terus karo tahu, karo kulupan. Man sayur. Saya Ben sehat. sehat. Awakmu kok lemu mindul-mindul ngono saiki? Jempol. Buka. Nggih. Monggo Mas. Ya. Lo tak Fanta. Tuh. Iki ae tapi. Enggak apa-apa, umurnya kan dewasa, ambil soda enggak apa-apa kan enggak dingin. Jempol kok ora hidup ini tuh. Jempol. Nek menantu ngono. Lambimu apik di warnane, Dik. Milik aku. Army. Heeh. Karena army. Tak tuku aku.